Sugeng enjang para murid. Dina iki awake dhewe arep neruske wulangan minggu wingi. Para murid, apa wis padha siap sinau? Yen wis padha siap sinau, ayo diwiwiti kanthi ndedonga bebarengan. Para murid, sapa sing wis tau nganggo busana adat? Mesti akeh sing wis tau nganggo busana adat. Busana adat kuwi maneka werna. Saben papan ora padha busanane. Nah, saiki awake dhewe sinau babagan busana adat Gagrag Ngayogyakarta. Ayo padha digatekake. Coba gatekno gambar iki. Apa wis padha ngerti arane sandangan ing gambar iki? Arane blangkon. Arane surjan. Arane jarik. Arane lontong. Arane kamus. Arane timang. Arane keris. Arane selop. Arane gelungan. Arane kebaya. Arane jarik. Arane stagen. Arane cenelo. Saliyane busana adat kang wis disinau iki, isih ana busana adat liyane ing tlatah Ngayogyakarta. Panganggone busana adat kuwi miturut keperluane. Ana ing pagelaran wayang kulit, dalang, niyaga, lan sinden padha nganggo busana adat. Semono uga ing pagelaran ketoprak, para paraga, sinden, lan niyaga nganggo busana adat. Ana ing pagelaran beksan utawa tari, para paraga uga nganggo busana adat
manut pranatane. Ana ing upacara adat, para paraga nganggo busana adat manut dapukane. Busana adat uga dienggo ing dina-dina kang mirunggan liyane. Sakwise mangerteni babagan busana adat, saiki aranana perangane busana adat iki. Para murid, awake dhewe wis sinau babagan busana adat gagrag Ngayogyakarta. Piwulang kang bisa kapetik saka wulangan iki ya iku awake dhewe kudu nduweni rasa seneng, mongkok lan handarbeni budaya kang adiluhung babagan busana adat. Para murid, awake dhewe nduweni kabudayan kang maneka warna. Apa kowe padha seneng yen nganggo busana adat Ngayogyakarta? Kepriye anggonmu nguri-nguri kabudayan Jawa, salah sawijine busana adat gagrag Ngayogyakarta? Sakwise sinau kabudayan Jawa, saiki ayo padha nduweni rasa seneng marang kabudayan awake dhewe lan ayo padha sengkut anggone nguri-nguri kabudayan Jawa. Para murid, cukup semene wulangan dina iki. Wulangan diterusake minggu ngarep. Ayo saiki padha ndedonga bebarengan sakwise sinau.